Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Selawat satu napas. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ayo tahir. La
kosong metode hu dilapatke ning sin ning batin karena paling wejangan karena wejangan sing mau rasa direkam lho ya. Ya. Tadi perlu dibekanteni tumrap kabeh sira menungso sejatine dajjal lan Imam Mahdi kuwi tengara atau pratandha babakan akhir zaman. Apa? Dajjal kuwi digambarake kodene sing gaweane apus-apus babakan perkara gedhe. Makane besok bakal temeka nyesatake sira menungso karana digdayane kasaktene kuwi tanpa tinanding babakan sing gawe pengara perkara sing palsu. Lah besok temekane Imam Mahdi kuwi sing dadi pimpinan tumrape kanggo sakabehane para menungso sing dijenengake gawe sipate adil. Karena apa? Imam Mahdi kuwi keturunane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing bakal mimpin umat Islam gawa marang keadilan karena bakal merangi sing jenenge Dajjal. Karena apa? Isa disebutake sing jenenge Dajjal kuwi mau loro-lorone kuwi bakal temeka bareng. Makane Dajjal kuwi bakal dirampungi. Sing rampungi sapa? Ya kuwi Nabi Isa. Sak mungkure Imam Mahdi kang dadi pemimpin sing nglawan kuwi mau ngono ya. Dadi pengertian babakan tegese Dajjal kuwi sinebut jenenge Dajjala utawa tegese sing nutupi utawa sing ngapusi babakan bebener utawa kebandilan. Karena sifate kuwi dicontohake tumrap para umat kawula menungso. Jenise kelamine kuwi lenang utawa priya sing muda, wong lenang sing enom, sing duweni kulit warnane abang. Ora dhuwur ananging cendhek ning badane kuwi gotot utawa keker. Sikile kuwi bengkok, rambute kuwi ikal. Lan paningale kuwi wuta. Sing wuta belah ngendi? Kuwi belah tengen ya. Makane iki sinebut babakan tegesake babakan kuwi mau sing iso diwaca sasmitane. Karena apa? Dajjal kuwi duweni kekuatan sing tanpa tanding. Isa nurunake babakan perkara udan. Isa nenukulake babakan tanduran. Isa ngapusi bangsane menungso. Isa nyebutake babakan sejatine dhek ngaku dadi Gusti kanggone para menungso utawa Tuhan. Karena apa? Dajjal kuwi ngalembara ning saisine jagat raya kene diawiti saka Mekah lan Madinah. Tujuane apa? Tujuane kanggo nguji keimanane menungso. Supaya menungso bisa mbedakake antarane salah lan bener. Ora bisa mbedakake sejatine tujuan uripe. Makane pengertene babakan Imam Mahdi ki mau maknane wong sing dikeki pituduh utawa petunjuk supaya ngerti babakan sejatine urip lan panguripan. Babakan sejatine asal usul kedadian. An besok bali ditemukan nang endi? Utawa jawane sangkan parane dumati dumugi kasampurnane dumati. Makane Imam Mahdi ki tugase dadi pemimpin
kang gawe keadilan negakake syariate Gusti Kang Maha Mulia Dumadi mimpin Islam ning akhir zaman nglawan sejenenge fitnah dajjal ya. Karena sifate akhlake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwi dikabarake babakan fisike dahi lebar irunge mancung lan dadi pemimpin kang adil. Hubungane kalawan Dajjal lan Imam Mahdi kuwi loro-lorone duwe tanda-tanda babakan gedene akhir zaman utawa muncule ning akhir kiamat. Karena Imam Mahdi kuwi bakal mimpin umat Islam ngadepi sejenenge nalikane besok ing kahanan babakan kesulitan, perkara sing angel lan kezaliman. Makanya Dajjal kuwi temeka nyesatake kanggo umat ning alam maya padha isine donya. Lan besok Imam Mahdi kuwi bakal temeka nekake babakan bebener. Makanya besok iki perkara gedhe, iki bahasa syariate. Ananging babakan perkara Dajjal lan Imam Mahdi kuwi mau tak terangake secara hakikate. Secara pangerten makrifati ananging dilalah ora iso direkam suwa arane ngono ya. Makane kita gawe pangerten sing umum supaya ora dadi benturan kanggo padha pamirsa sing ngrungokake. Karena yen dasar ora kuat nyritakake babakan sejarahe perkara Dajjal lan Imam Mahdi iki malah dadake fitnah ing akhir zaman. Karena iki sejatine saloka utawa sanepa kanggo pengerten sakabehane manungsa supaya ngerti eling lan waspada babagan perkara iki ngono ya. Ananging siramu kabeh mau tak terangake perkara kang sejati babagan Imam Mahdi lan Dajjal iki mau. Ananging kanggo pangerten kanggo lelaku uripmu saben dinane supaya ngerti tujuane. Karena sinau babagan perkara ilmu iki ora iso sembarangan diceritakake kanggo wong sing durung ngerti lan paham babagan maksud lan tujuane. Karena iki sifate wis ora bahas babagan perkara agama. Karena sejatine Islam kuwi agama sing sampurna, maknane nyampurnakake agama sing sadurung-durunge temeka. Mula tak kandhakake besok sing temeka, sing kuwasa kanthi jiwa kang tentrem kuwi bakal nemokake keislaman kang sejati. Ora babakan perkara KTP-ne, sandangan agamane, ananging perkara tindak lakune utawa perbuatane ngamale nalikane siramu urip ning alam gandhe ngono ya. Karena akeh wong sing padha kapusan babakan penyandang gebyare tata lahir ning ora sejatine apa kang disandang lan diagem. Makane dadi bantah-bantahan perdebatan karena ngugemi bebener kelawan apa kang dipercaya ning ora iso jikuk sumber-sumber sing teka karena apa kabeh kuwi wahyu ilhame sing kuwasa temeka kanggo para umat sekalian menungsa. Ananging siramu kabeh ndadekake apa sing beda-beda iki mau lan ora iso ngurmati tanda-tandane siramu wis kepangan Dajjal ngono ya. Dadi kudu dikerteni tegese maknane Dajjal lan Imam Mahdi. Cara gampangane sing tak terake mau sadurunge adewe ngaji di-share ning media sosial iki ngono ya. Makane iki kanggo pangerten secara umume ngati-ati 2026 iki wis cetha sing sejatine Dajjal lan Imam Mahdi kuwi janjane wis tumeka. Ananging ping sithik wong sing iso ngarteni karena sifate wis dirasakake babakan temurune. Nek aku wong sing gelem lelaku, gelem tirakat, gelem tafakur, yo ngerteni tumekane iso bedakake antarane Dajjal lan Imam Mahdi karena kabeh iki pengen nguasani, pengen golek pengikut. Ananging sejatine siramu
nek ora hati-hati kaya-kaya tumindak bener, kaya-kaya laku suci ning ora ngerti ya melu dajal karo dajal kuwi pinter ngapusi karena duwe kadigdayan, duwe kehebatan kasekten sing iso ngapusi siramu kabeh lho ya. Nanging kadang kala temurun Imam Mahdi kuwi kadang kala nganggo saloka utawa sanepa sing kadang kala ora iso diterima, malah kadang-kadang dianggep sing kleru lan sing salah. Karena apa? Imam Mahdi ngajarake babagan ilmu kang bloko suta kanggo pangertene manungsa supaya iso tumeka sing kuwasa. Nek dajal iki akeh tipu muslihat pinter anggone ngapusi saengga nyesatake marang sira kabeh manungsa ning alam donya ngono ya. Kala wektu kene iki muga-muga iso dadi pangerten marang sliramu kabeh tetep tansah eling lan waspada. Eling dumateng Gusti kang murpen dumati, waspada dumateng tingkah laku, tumindak kudu nyambung kalawan dalan kang suci, kalawan budi luhur, nyambung marang Gusti Kang Maha Agung ngono ya. Moga-moga apa kang dadi tujuan sira kabeh babagan sangkan parane dumati, kasampurnane dumati, tumeka marang sing kuwasa kanthi laku lan tirakati ngerti babagan apa kang dadi kurangi. Manungsa kanggonan luput keinggal disalahake. Kudu bener-bener dibenerake laku sucine karena manungsa kuwi diajari kelawan keluputan. Diajari marang tumindak kang salah supaya ngerti babagan dalan kang bener. Diajari kleru supaya ngerti babagan tujuan kang bener. Makane yen palanggane iki kudu tansah nyambungake babagan cipta rasa karsane ben dadi karyane mung kuwi Gustine kudu demen tirakati demen lakune ngono ya. Setelah waktu kene iki pokok-pokok dadake pangerten lan kemanfaatan khususnya kanggo para siswa Palenggan Karepan Nusantara umume kanggo para pamirsa sing ngrungokake cukup sepede wae. Sagung dumadi rahayu.